Mas, tumbas. Tumbas. Tumbas piye to Mas? Tumbas heci. Kok iso heci lah. Lah tak kira dodolan, Yek. Dodolan yo gak heci sing tak dolke. Iki nggo bahan dodolan heci iki ya iki. Buwek sak gedene apik men to, Kang? Iki jenenge kitchen set plus mini bar iki. Piro regane piro? Iki mesti full. 6.500.000 ae. Oh, gak puluhan juta berarti iki. Puluhan juta piye to? 6.500.000. Be, iki mulai Mulai teko omahmu. nggon mini bar iki nggih ngladeni bojone nek mulai kok Tegalan nek ya Mending mending. pol. Bengi wayang golek sego ya wis enek lampune, dicepaki lighting. Lighting Dimas Jaya pun itu an to iki. Dimas Jaya iki lho. Dimas Jaya Production ki saiki buka iki barang to. Ya ora iki. Lah iki kok barang sakmene gedene kuwi mesti gak lumrah larange ongkos kirim iki. Ongkos kirim tekok neneh. Iki furnitur ora enek ongkos dikirim. Kupingmu rungokno. Lah iki berarti gratis ongkir ya iki. Gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura, Jogja ono. Oh iya sampe gedene iki bae. Ora tekok cara pesene apa iso? Lah ora Jawa kene iki wong kawak. Andu-andu kok. Bio profil ki furnitur ngisore lengkap. Wis enek bawane, wis enek emaile sembarang kalian garek ngetuli. Iya lah kok penam duwe iki gambar sak menake iki ndah penam dina nang celone rupane ireng iki.